orang ngerti nih. Mikir. Mikir. Mikir tak salah. Goyang Semarang. Jeng mas buka celuk saking bonang. Lah kok ora ngene kok buka bonang kok buka celuk kok. Lambemu kok kena suwek lho. Mas buka bonang mas. Ayo.
pisan kamu. Buat jawab tuh. Sosialisasi ya mas. Coba kowe nek njaluk piye? Wong Jawa iki ketok ana jawane. Jawa tenan. Sehat kesik. Jebak. Semoga. Anggotongi ya barang begini.
ono praktis men om buri ngene mau. Ning bener Bapak Bagong ki ora tau sosialisasi. Saket itu pun juga ti. Ingkang pun saket itu pun juga datang. Atur nuwun. Saya cekel, tuh mana? Cekel. Mundurin yang mana? Mundur. Kok hilang neng kan? Sumonggo. Thank you.
kene ora diduwi raine ra nyedak ra bareng. Mbah gua ndak tekan. Kan sawetara boleh areng petruk lan kowe gong ya mbak ya mbak pancene kabeh kuwi mau nemu wigati wigatine ya apa to aja sok ngentengke samu barang sing ana oh ya kabeh kuwi kudu dianggep padha, kabeh kudu dianggep rata. Mula apa to sebabe kok nganti kedadean kowe manggon? Mergo apa? Srawung kuwi penting, Dul. Manungsa kuwi mula ning nggon ilmu pengetahuan sosial. Sosial ngono kuwi lak makhluk hidup manusia itu adalah makhluk sosial. Ya. Sing ora iso urip dhewe. Bener. Mula ngopo kok ning nggon organisasi kampung kuwi ana RT, ana RW, ya. Rukun tetangga, rukun warga, mergo ya kuwi mengaplikasikan menungso kuwi makhluk sing sosial bersama-sama. Dudu makhluk sing individu. No. Lha iki mau tuku pengeling-eling, boleh? Nolo kareng lan petruk kowe lakong. Ya, Pak. Yo. Nyambut penonton sing rawuh dina iki. Iki dina apa lagi? Iki dina Kemis malam. Dina Kemis. Kemis. Tahu petis dicampur jengkol. Tahu petis dicampur jengkol. Terus dina Kemis penontone jempol. Jempol. Sik. Kok sik? Tahu ora sik? Lah kok penontone jempol? Jempol apa